Sang saya dalu raras sabyor kang lintang kumedhap di sonya tengah wengi lumrang kandhane ing pus pito karenyuan ing pucah nira sang Trijawara marang ngangan lir swaraning madu branto manung sungsang rene ke iler-iler pandure masumile saeja raya dasarna atenanya koe gara-gara tanggap artsa sila juga temah dumawahing wancining kang gara-gara lah ing ana ta wau kawistara jagat badhe wonten gara-gara
amargi jumbuk jangkeping wektu sangang perkara. Uga prataning gantos alam kita ndalang agem patet 6 ginantos patet 9 dayaning menapa ingkang andamel gara-gara jagat sungkawaning wulu jumbu jimat urip manungsa bebundalaning jagat Kilurah Semar Badranaya. Kocap nalika semono jagat kalamun Cinandra gumantiling rati sak suruding arka. Dereng ratri dereng wonten ingkang cinarita. Namung sasmita resmi ingkang mijil saking imbanging Gunung Cakrawala. Luwe becik patenana bepisahan ringkyang selestia samudana larang kula warga kerbalan liwat kicanging alismu Nadyan wajah gunung ngaduk goyang jiwa ragaku bak kurang kehormatan mampu rukun ngarepi urip ana kutang gedhe Ayo joget reng. Langsung joget serampatke. Gonggomina. Ya. Yo gonggomina. Hai. Hello, me.
mau wis limbukan wis akeh iki ya kare aku ki arep rasan-rasan karo kowe lho, Deng. Iki perlu dicethakke lah wong aku mau ling buntel amplop ki ya genep. Kudu dijelaske keterangane kok piye kok ya nembe teko ngono lho. Nganu iki. Engko tak jelaske iki alon-alon gandeng aku kena sawan dempes mau. Ceritane ngene iki. Dadine aku tak cerita dhisik. Aku manggung ning Wonolela. Wonolela. Nganu nggon seribit kuwi lah. Terus aku mergo kepengin ngeboti kowe, Gong. Heeh. Aku wis pamit. Angger aku ki engko jam 11 seprapat medi. Terus iya. Aku wis pamit entuk. Ki nek wis rada nganu kok tak mari gagape. Aku ki jane ya tak rasa-rasa tak delok iki gareng ki asu kok malah nginggati kok. Ya aja ngono, Gong. Kowe ya kebangetan nek ngunekke aku asu. Sing pantese asu ki Bagong, aku kirike. Oh ya ngono berarti Kakang Adi ya. Lah ya ngono. Lah bareng aku wis pamitan entuk karo sing ngejob. Ning ketua panitia nganu nyun sing Mas, kula wonten kepentingan motore kula silih riyin. Oh ngono kuwi. Lah motor disilih ora bali nganti jam 12 modiar kene. Mongko aku ngerti keluh kesahmu nalika wingi kae kepiye. Lah iya lah ngono kuwi lho. Mula saka kuwi. Ora usah nangis, wong arep tak tambahi ora nganggo nangis-nangis. Aku ora perkara le amplopan ki ora ngeboti karo kowe. Mergo aku ning kene ya duwe sedulur tekate ora saka kowe ya saka Ridwan ya ora masalah. Oh ngono. Dekate ya ana kuwi ana watana ngono kuwi. Ayo iki ujube aku ya melu seneng kanggo warga masyarakat kene sing wis nggelar budaya arupa wayang ngene iki sing urip-urip ki ya ngono kae. Para marga masyarakat sing kanthi nanggap wayang gumelar ngene iki. Aku njaluk tepuk tangane kanggo warga masyarakat kabeh. Kene iki, ayo tepuk tangane. Yoga sing ora nyekel. Oh, lah iki yoga siji iki. Iki sing nonton ya akeh ya, Reng. Akeh, alhamdulillah. Alhamdulillah biasane wayangan gara-gara kesok entek. Iki siji iki yoga iki cengel iki siji iki. Oh iya. Sing demung. Ketoke nganu ki ketoke rada nesu karo aku. Ya wis monggo darasa. Lah iya. Keluarga wis gantian gareng. Alhamdulillah iki ketemu karo pepunden-pepunden karo iki dulur wedok. Ngono kowe nek ketok anu ya dilus-lus. Lho Mbak Hari kowe biyen ketemu kaya ning ya wit biyen uga panjenengan iki mesti nggo tumbal. Lah tumbale sisih kene nggon angin. Mergo apa? Mergo gedhe. Gedhe dhewe ya. Lah aku saya kene saya cilik saya mengkeret tekan kene. Ning aneh sinden simene akeh ketoke ngantuk ning jebule ngemil. Yoga-yoga kula nek yoga mboten sinden iki nek mangane biasa sing boros cemilane. Alah jan nggih. Gong. Wedok ngemi ya. Men wae, Gong. Ya, heeh. Kon ngomong bae wis. Ora masalah lho iki pancen tak nggo apa jeneng kesempatan para ini ya ngaturke ngagungke karo penyagung. Dina iki pinarak sowan kene kang kaping pisan lho Reng. Wis kono jangkepke. Heeh. Ingkang nggih iki minangka apa miwiti muga-muga ing taun-taun ngajengipun wonten kesempatan kagem para-para ingkang piniji tegesipun ingkang ngasta pusraning kadil Pak Kepala Desa dan perangkatnya ingkang temtunipun derek nguri-uri budaya nembah nuwun nggih ngaten menika Wanasaba khususipun saged ngrembaka menika awit panjenengan sami ingkang saged ngurip-urip nguri-uri kula ngurip-urip panjenengan lah kanca-kanca liyane kadang-kadang ya nguripi ya kadang-kadang ngurii ya karo mateni barang lah ya kuwi ngurii kuwi ning ya ora ning kene ngoten menika mila saestu nembah nuwun minangka wakil saking Cakra walah iki pencet ngopo ngono sing kudune cak-cek nyo iki mi panganan Reng ngono aku kan termasuk stunting ngono lho
Nggih nganti Pak Lurah kene ya Mas Riban kae kowe kok dimpani kok ya ora gede-gede ngoten. Kula nggih jawab pinter. Kula gedene sok gede sok ora. Ngoten menika. Angger diperlokke ya gede nek ora ya ora. Ya ora usah dicethake nek iki sut kuwi susut ngoten. Ayo ngaten menika kagem para warga masyarakat ugi linmas lan ugi panitia utaminipun dari jajaran pemerintahan Teracap mriki ternyata Teracap ki tekan ngendi-endi luar biasa. Nggih kabare Teracap menika nganti tekan ngendi-endi malahan ora ming desa lan desa uga ning dalan iso marai Teracapan. Teratapan tak kira wis padha kuwi saestu ning gawe remen pokoke papan kene lapangan bawera ngoten mriku. Panggungnya luar biasa. Nggih. Gamelannya didukung dari sound system yang hebat dan gamelan yang jos. Penutuke jemotos-jemotos. Apa nih? Penutuke jemotos-jemotos. Tegese iki atos-atos wani manune. Nggih sone jenenge sone niku Jembenggur ngoten. Gantine Kalimantan. Nek Kalimantan kae mergo setrume lek. Strume kowe sing padha ora nggawa power bank kok ya angger Ngapa kowe? Nantang kowe. Lurah apa? Nggih. Niki alhamdulillah ugi sining kuyung para dalang-dalang. Menika ugi dalang. Menika Pengkuh Garjito. Iki kaya ngene iki anu wandane iki ya dalang iki. Dalang. Ning anggepe aku iki ora dalang. Kowe ora ngerti wingi aku bar tanggapan ndalangi wong pegatan. Ukur aku ngrawani nek ndalangi Ridwan iki ora wani. Mergo kae kanca bola sing kenthel tenanan, mongko bojone kae ya kancane bojoku. Aku jane arep seneng karo bojone Ridwan aku isin. Ya ora kok ya. Iki aku ya sing kenal malah mengagi kenal iki malah iki Mbak Harni karo iki Yayang. Oh, Yayang. Oh iya. Nek iki asma sinten to, Mbak? Wis ketemu nek ngono. Oh, wis ketemu ning Jojogan. Iki Yuni to? Yuni. Ya ampun Yun. Lah, sik to. Lho. Kok ya aja ngono kuwi. Lho, iki live streaming lho. Engko nek anu Bapak Innova nonton piye nek ngono kuwi. Ngene lho, ndi kamerane. Iki ning panggung lho ya. Tur apa ya Harni iki apa Yuni iki ya kira-kira mripate ora awas. Ha wis tuwek ngene kok gelem ayo kowe ya goblok nek gelem karo aku. Nek aku genah gelem. Nah iki iku nek kaya Bu Yuni iki nek ibarate kaya buah apa? Iki genah semangka. Wah, begitu. Sing nganggo biji apa ora? Nganggo. Oh, nganggo biji. Nganggo biji. Dadi umpama gugup kuwi keluweh. Ngono. Bareng pas ngono ki keteneten ku ya ngocor. Oh. Saking vitamin iki akeh. Nek Bu Harni. Nek iki Markisa. Markisa? Markisa kae. Dadi kadang-kadang kegelundung wae ya mak piyok ngono iki. Ayo Markisa. Beda karo iki. Nek iki ngono. Anak iki ki sawo, Mas. Ketoke mateng jebule seperti Raja Mak. Nek iki. Sawo, lah sebelah kene. Salak. Salak pondok apa lokal? Iki pondok. Oh, pondok. Ning pating cengkring dadi kae kadang arepe ngarah kae dadi apa rine iki ting cringih kae. Dadi jebule gecole ning jero banget ngono lho maksude. Ya iki nek salak iki ngono iki. Oh. Gecole gedhi? Oh, mbuh wong kowe anu urung tau ketemu e. Ya iki gecole ngono. Nek sing sebelah kene. Wah, nek iki genah pir. Wah, buah pir. Buah pir ki ya ketoke tapi kretes-kretes sih. Pangan karo kulit enak nek iki. Ning ya kuwi engko bar dipangan wong jenenge nek jenenge buah pir ki ana wijine dadi engko bar mangan ngono kena wiji. Nek iki rambutan. Oh lho, kok rambutan?
kadang-kadang semuten barang. Iya, dadi buka ngono saking kepingine langsung dimplok jebule sak semute. Ku ya padha wae engko tete ya. Kok ya iso melet-melet ngono nek. Isa ya. Iki malah iki Selomerta. Selomerta. Ya Mbak Yu Si Sari nggih pangapunten katemben mriku nyawiji Mbak Yu Sari nggih kali Nyu Cakrawala dalang desa Lamuk dalange Sabah. Nggih nika Lamuk. Bocah rada ala tur umuk. Ora monggo ya Gurdar Padasa. Iki asma sapa iki? Ya ketemu ada katok ora kenal kaya kowe kale bocah dah. Ki ora tak wene maning mengko lah. Iya cak aja ngasis. Ya kayaknya ora penang karo ribuan lah. Jauh lah. Bojo ora tegawa, anak ora tegawa, putu ora tegawa. Yes mayu mampir ngomah bae. Lah. Kowe jenenge modus. Tegese iki arep tak kandhani. Dalam dunia seni ada dua hal yang paling pokok untuk dijaga. Dalam seni lho nggih. Satu, rawan dengan percintaan. Cinlok istilahnya. Aja. Yang kedua, rawan dengan yang namanya doping. Mula ngati-ati saestu. Lanang godane wedok godane lanang. Ya pancen setelane ya. Ning nek umpamane Bagong karo Petro arep ngono ora tak lokke kok ngono kuwi LGBT. Wah aku ora wong aku wis ora mencla. Ono nek aku mencle. Ha iya, mencelane karo mencelene gue. Pokoke jojogo jinagan seni menika sebuah keindahan. Anu loro tok, sing telu nggo sesuk, bahan sesuk. Nah iki siji percintaan atau perselingkuhan, mulane ana lagu luwe becik loro mata timbang loro untu anjar goling koming kerasane ngono iki. Dadi siji kuwi lho asli cecek ora padake nggih. Mula niku para kanca monggo tak dongake do sehat iki sing bar lara sewulan nggih paring ana cepet lemu. Nek ora lemu komber men bae. Ayo digebrak lakon-lakon. Oke. Ya. Lah jare wau kowe ora kena dicekel omonganmu kok. Oh apa? Wis ora. Ris nek ora seneng, kowe nek ora seneng ra ngomong. Kowe ngene wali cebloke laut kowe. Nek mriki niki mbok enten sing kersake lelagon sing disenengi. Rikirin panjenengane. Apa Mas? Nyidam Sari. Menika Kang Asma Mas sinten? Nggih, ngaku ngerti nek iki kepala desa. Hah? Moh Soleh. Ngangge bawa mboten? Iya, bawa Pak. Alisa bawa Pak. Alisa. Karisa. Iya nek karisane lah nek ora ana sane kan kari tok. Ya. Monggo Mbak Karisa. Ini dari Isi Solo ya, temannya Mbak Asna. Iki. Iya. Sudah semester 7. Iki isi. Kowe wis isi apa urung? Aja dhuwur-dhuwur ta lek demok. Engko nek urung isi men disani lah. Nggih, ayo. Gek. Mangga. Ngadeg ya. Jurusanipun kerawitan apa sinden? Oh tari. Kowe jurusane tari. Beda karo kelawar. Jurusane iki Bumen Tangerang. Bis. Ayo gek ayo. Mangga ya bawanipun. Nyidam Sari, Dereng saged tak warai. Kowe njar kowe nggih. Tak bonang. Padake wong apiyah-apiyah. Kowe rene. Ngene iki tak ati-ati saya suwe kok saya gawe erus. Ayo anu mawon langsung langgame ya. Asmantos. Ayo Mbak Karisa langgamipun Nyidam Sari. Menika katur Pak Kepala Desa Teracap.
Lah ya ngono. Ora bawa. Memanis aduh dadi ati selawase Ayo. Hop. bocah nek le ngendang nom ngono kuwi tur wareg tenan ya ngono kuwi. Apa nom? Nom. Oh nom. Lah kuwi dibanding bapake nom kuwi kok. Ya karuan. Tenan. Lagi caper jere. Ora caper kuwi pancen memaksimalkan apa yang ada dalam dirinya. Betul. Saiki kepiye umpamane arep sok menyombongkan ketinggian badannya wong kur semono. Ayo sesane ngeplak ning ya korbane bojone barang. Angger bar wayangan melindur bojone keplak buat ning ya untung-untung anake lanang kae mbelani. Nah. Aja buka wadi. Ben wae ora apa-apa wong pancen kuwi nyimpen wadi kok kuwi. Oh iya. Yo, iya nak. Nalikane raina. Ayep. Ayo. Laman sira. Yen ana paling mulih apa sekyane kelakon. Hai. Iya. Asik. Yo. Kublak otak. Alon-alon aja. Oke, ungker, oke, ungker. Umpama sliramu sekar malah aku kukani damsati sliramu ngerake wong manis aku kang Sinaksan lintange luku semono janji pras
kandel ing netra rinosa karoso rasane driya Mitra sajagat raya kalingana wakir lan samudra alayo penak tenan ora mama manise aduh dadi ati salawase kowe ora usah nyeteli dalang kok nyeteli Lah aku lagi nyetel kutub. oh iya jeneng Ayo. apa nyetel apa Kutub. Yusuf Oh Yusuf. nalikane roe katalu atiku lamen sira wong ayu mati ora bakal lali lagae letake mlaku jebone kalabu merah muda dan biru meletus balon pedal ibu balonnya meletus bu beli lagi Luar bu biasa. balon yang mana? balonku Mana balonmu? enggak ada belum melembung belum ditiup udah punya balon belum Belum. ada di sana tadi Oh iya, udah tutup lah. nanti dibuka Oh iya, apa mau sekarang aja dibukanya? Ayo. Mas Sampun. Gareng, Nggih. sesuai dengan situasi dan kondisi. Heeh. Semarak 45 dunekke Mas Gareng. Dunek-dunekke yo Ayo, di- kaya tanggaku Ah. kae ngune-uneke aku. Iki sing papat berdiri. Sing papat Ya, jilo sing lupat. papat Iki ji. lho ora rasa iki Iki rasa. ora usah, ya. Men ketika engko tak nyuwunke nganu apa tak suwunke Semangat 4 semarak 45. Bayigon, ya. engko nek semutan semprot Ayo, bayigon. ae. Yo. Rasa. Monggo. Tetep. Ya. Yo, sama tangannya dilambaikan ke atas. Negara kita seperti kakak. Ada dasar Pancasila dumadi kalangane tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1945 Holo bes kontul baris rambate rata ayo Lapis kantor garis. Tumandang bareng maju nunggal pekat rahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka, merdeka Tetap merdeka Tuh, wak, tuh, wak, tuh, wak, tuh, wak, tuh, wak Awe abang putih sampai warna lapis. Sejatine negara kita wis merdeka kan ada dasar Pancasila dumadi kalangane tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1945 Holo pes kotor baris Lapis kantor garis. Holo pes kotor baris Lapis kantor garis. Tumandang bareng maju nunggal nekat rahayu. Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka, merdeka. Bisa tetap merdeka. Merdeka, jangan turun, langsung ninggalkan tresnan. Garap samboyo jaranan. Oke.
Samboyo ya. Iya. Genaboyo. Bayeng. Samboyo, samboyoen, samboyoen. Garap jaranan. Jaran kulit. Monggo jogetnya yang bagus. He, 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 he. Jroning atiku kasliramu aku apa seliramu rasa aku kudu sambat karo sapa
rasane mengkatakan dan seliramu baik ojo lali balik luar biasa, tepuk tangan. Nah, wis to, kowe nganti. Nggih Pak Lurah lagune pun terus ditambahi niki barang mbah nuwun sing wau sampun paring bebungah, muga-muga ora lokak saya kebak mangke dipun lintoni kalian Gusti Kang Akre Jagat linangkung utawi straju ngaten menika sehat-sehat terus. Nggih. Manut gantian nyambut gawe. Kowe turu wae. Engko turu wae. Iya Gang aku ya mung manut kenyeng kuyung karo kowe kok ya. Iki mau kene wis nyanyi. Iki engko nek karo tak tawake sapa ngerti payu nganu ngersake lagu ngono ya dari masyarakat. Lagune apa ngoten. Nggih. Apa? Oh tak kira anu jebule ngajak bali anake. Oh, tak kira ki anu lagune ngono lah. Padha mau kaya mbok nyuwun lagu ra apa-apa sing kono ya. Oh iya. Napa malih dari Koramil, dari Kodim, dari kepolisian nek ngersake ora apa-apa, Pak. Ki nggo hiburan. Caping gunung nggih. Oh iya, caping gunung wis dibawani wah. Dijenggleng. Ah iya. Iki Paron, Bu Harni, Bu Yuni, monggo. Jan Pak Lurah ki nyah-nyoh sak sok lho. Wah, tenan kok. Alhamdulillah. Nek yo nek karo aku ki sok iya sok ora. Muga-muga sesuk ora kapok tahun ngarep nanggap meneh kayane wis luwih apik meneh. Heeh. Luwih apik meneh. Nggih. Iki panjenengane Mbak Yuni karo Mbak Arni. Maksudnya ganti-gantian ngono. Heeh. Iya. Aru lenggah wae nek iki nggih. Apa nek kersa ngadeg isih iso ngadeg. Maksudnya niku nek ora gringgingen, ora semuten ngoten lho. Mbok nek apa semuten aja kuwatir kula tak njaluk baygon. Muga-muga jadwal RRI Purwokerto Bu Harni pas lo. Oh, muga-muga wae angger aja dadak-dadak wong panjenengan iki ya nderek dalang-dalang mriko. Dalang-dalang kondang Cilacap. Ora mung Cilacap nganti tekan Jati Kontal bareng jeneng. Jati Kontal. Lho, anu mriko lak Jati Kontal to nika sing bareng kula nika sing kula ora melu ning kula karo ngintil kula. Kontal ki rak ya nek umene wilayah Banyumas. Lah nek wilayah Solo ya mencelat. Iya. Monggo. Monggo, caping gunung jenggleng sing sigrak. Gareng kudune saltu, tambahi Pak Lurah. Garenge saltu. Saben bengi nyawang kok ngono kuwi ki piye? yen mamajang monganggo nyambut gawe iki sida sing genah.
Ya dipaske, dipaske. Bu Harni dipaske. Iso gareng ora iki wong kon mencelat tok. 50.000 mosok. Kowe wong sing meterman kowe. Sentimen kowe. Kae kowe sing ngedram sapa kowe? Kowe aja meneh kowe bapake aku ora wani kok meneh kowe gedene semono. Ning mbok ya dipaske. Asem kene wis kemringet e malahan. Ora tonjo. Pacita. Hei. Ya. Serwi. Ya wis tuwek ya rumasane okrek-okrek ngono lho. Kok ya bisa muni mak klethuk-klethuk wong iki ya ketok Mbak Harni dijengleng mosok klethuk-klethuk. Wah. Ya mesti empuk. Ora genah empuk jero. Seneng kono lah kene sing kemringet. Parikan sik, Bu. Ha iya, iki coba parikane panjenengan. Parikan apa nggih? Wis monggo iki ning Tracap ini Pak Kepala Desa nggih. Tasih. Anu tasih derek nuwun. Ayo. Halo halo. Tuku kecap. Tuku kecap uga tuku rese. Tuku rese. Desa Tracap pancen oke. Desa Tracap tepuk tangan ya. Kuwi. Ojo caluk tambah. Oke. Yo Bu Harni. Sik, siji meneh. Nggih, monggo. Tuku bakwan. Tuku bakwan. Diewer-ewer. Diewer-ewer. Ono Mas Riwetan nurung gelem nyawer. Ade rewangi ngene iki. Monggo Bu Harni, parikane tokke tanjake Bu. Iya. Tuku kecap Asik. neng Sokaraja. Ning Sokaraja. Ora apa-apa. Adoh ngebis. Niki desa napa-napa? Desa Tracap. Mugi Jaya. Luar biasa. Mbak Yuni Jal. Mbak Yuni, parikane Mbak Yuni. Aduh, Jan. Aku tak lirik kene. Mas Ridwan sido metu saking melase ro aku iki. Ditangisi ya. Mbok kae suka anu apa wis ora itung pokoke bodo amat aku ya sing penting entuk. Mas Ridwan ki bendahara desa lho. Bendahara desa lah mengko malah kleret. Ora mungkin. Wah, baradol Duren. Apa? Jarek. Payu 30 yuta. Oh, Jarek. jarit. Sak pekarangane. Ayah, monggo Bu Yuni parikanipun.
Tuku kecap. Kecap malih niki. Lho kok kecap? Oh, Wonten napa-napa wong pabrik kecap. Ah iya. Diawur-awur. Diawur-awur. Dusun Tracap. Subur makmur. Luar biasa. Ayo, sing sebelah kene Mbak iki, sing saka Selomerto, coba kaya ngopo wis. Mari kane. Iki rasa parikan. Aja kecap lho, moh. Ora kecap-kecapan. Iki anu kata-kata nggo desa Oh iya, Tracap. kata-kata ya. Barang Kata-kata siapa yang bersedekah pada hari Jumat, pasti besok hari Sabtu. Kuwi kata-katane ngono. Ya masuk akal pancen sapa bae sing anggere anu Jumat esuk setombo katakan kiamat cek kaya gue. Yang cok geding angger kaya gue. Parikan aja ngapa? Yo Kalisa. Parikane. Ayo kata-kata untuk desa Tracap. Kono tuwa pelireng. Iki klawor maning yo sih. Asem aduh jan. Sing gawe perkara ning Kalimantan yo kae wingi. Ayo angger ngerti kata kendrim gue wingi. Tuku kecap, Tuku kecap. nggo bumbu sukun. Heeh. Mugi warga Tracap tansah guya rukun. Amin. Ya bakune ngono kowe kudu guyub rukun. Wis to nek arep apa-apa wae nek guyub rukun mesti dadi. Tuku ciu. Sak botole. Anggarap dumbe konangan Pak polisi kapok kowe. Ngono. Ya godhong dadap. Ayo. Godhong dadap bepangan wedhus. Warga Tracap pancen padha bagus-bagus sing adus. Ayo Kalisa. Ha iki wis pindho wingi ning Kebumen melu. Iki ning kene ya. Sesuk ning Kalimantan melu Desember. Ya. Pripun, Pak? Desember melu Kalimantan. Kelawar jak neh ora iki. Ajan disimpek ya berarti. Ya, monggo. Tuku cireng. Ki diri kok ora disit ya walajan. Cireng. Ya, tuku cireng. Rika ngerti cireng apa ora? Ngerti. Sing kaya apa? Anu aji digoreng. Ngerti pokoke. Cireng aji digoreng. Oh, kaya gue. Tuku cireng. Iya pira. Pan sepira li tuku. 5.000 bae lah jujul 4.500. Ya, 5.000. Tuku cireng. Diwadahi kardus. Lah aja anu aja kardus. Lengane cokan bleber. Apa iya sih? Iya. Kan disogi anu kae disogi plastik disit. Oh kaya gue. Iya kepriwe sih? Tuku cireng diwadahi kardus. Iya lah Jan wis kewaca ya wis ora sida lah. Aduh Jan. Kaki gareng pancen bagus. Wis ning ngono lah. Jan, kepriwe? Lah wis kelalen lah, bebel lah. Ya wis. Jan. Diterusna. Apa Rika resepit? Jajal. Anu temenan apa? Aduh Jan. Jan pakai kawane siapa jane kok. Oh kepriwe? Walaupun bagaimana saya mengikuti milah Ibrahim tetap sunat. Oh kayak gue. Ngono Dalang. ning Dibuktikna. apa anduk Kalisa. Nggih pripun? Ono kuwi pesawat arep munggah ora iso metu mergane. Yo cepok ora iso. Ning bandara. Sesuk nyang Kalimantan meneh aku nggawa gayung kok omah. Lah ngluru gayung ora ketemu. Iya. Dadi ngesuk kang Rika garep meng Kalimantan maning sing jenenge numpak pesawat apa kapal lha iku ya. Rika kowe les disit sing apa? Lah wong masalahe atuh ro kowe wong arep nang kamar mandi lah aku nek karo lanang-lanangan koyo ora wedhus kae malah. Aja Ngono ki. Oh kaya kowe. Lah aku ki
golek gayung ora ono. Oke ya, nek misal ora les ya, ya pramugarine mandan digawa mlebu ngari kamar mandi ora ngapa-ngapa. Malah nyong digrojogi ngawur. Ya ora. Tetep bae. Jaluk warai buka kena kaya kuwi. Akhirnya saya terlambat. Terlambat ke Ada priwesi. panggilan darurat kae. Ora iso Oh, cewek oke. kok. Bingung. Terus nganggo pempes. Yo, diteruske. Jejare. Wis kepaca wis masalah jenengan wae. Tuku cireng. Warai ya. Malah jeblok kabeh. Piye jajanane enong. Maning si. Warai. Tuku kakap. Diwadahi kerdus. Pak Lurah tracap pancen bagus. I love you, Pak. Allahumma Amin. Siap. Dikumpulin aku celah. Sing marahin nyong gane ning kowe kabeh ya nyong yo bingung. Ki kok mengko ning ki nganu Pak Koramile urung ya. Tuku krambil. Iya. Ya. Nang pasar Klewer. Ya. Bapak Koramil durung nyawer. Alevia mboten, Pak. Satu lagi. Ayo, Bapak. Mikir dewek cepir wae gede dipikir wong wis gede. Ayo mikir dewek coba. Nah. Godhong dadap Godhong dadap. nang wit pelem. Jejer wit pelem. Heeh. Iya. Heeh. Terus Warga desa Tratap. teracap. Tracap ya. Ayam tentrem. Allahumma Amin. Wis pisan we, Pak. Wis ya, alhamdulillah. Iya ora lajan. Gletakna miki, gletakna. Gak pamit derek bae mangan. Ya, parikan maning. Oh ya. Wah iya, Pak polisi. Ayo, Oke. Tuku besi. Aja besi, busi bae wong. Pak polisi biasanya nganggo motor. Pamane nganggo mengono kan cokan. Busi. Tuh, sing ciwik. Sing kene tak parahane. Ki. Tak parahane. Dah, deneng sing dicekelke sing ngadeg ngisor. Ya wis lumayan kok, Pak. Wis rada gedhe kok. Pira, Nduk? Wingi umure, Nduk? Pripun? Umure pira wingi? Mundak urung? Ah, wis mundak siji. Mundak siji. Iya, Siki 20 tahun. alhamdulillah siji seon. Kepriwe? Sida diwari apa ora? Jan, Rika ngambek mengenyang apa? Tuku busi. Mampir tuku sekoteng. Bapak polisi sing ganteng. Ayo kowe butuh. Terus apa maning? Weh, lah kepriwe sih Rika? Lah terus
Sida nyawer apa ora, Pak? Ora. Lah ya sida kudune. Pripun, Pak? Nah, kok yo nganti nek duit nggih niki, Pak. Bocah-bocah nek ora duit lah. Iya, Pak. Aduh, Jan udah diseneng, aduh. Rika kalau melo apa? Anu kenapa sih? Delang. Kepriwe sih? Sing endi? Lah, aja lah. Pripun Pak Polisi? Alah, aduh, Jan. Ya kesuwun, aduh. Jan jebulane Yo salim kabeh. Iya, Jan. Hae iki wis ngene iki kok mlakune kaya munyuk anyang-anyangen. Ayo cengklak kali saci kari cengklak. Aturan cengklak. Iya. Ada ya. Lagi kok rene-rene ke karepe piye iki? Aku dalang ora tau nggawa tas. Tase ki tak titipke ning kono kae lho. Aku ora tau ngurusi duit enek manajemene kene ning kono. Iki nyo eneke apa tasbih iki? Lah iki malah mikrofon kok Kalimantan jeneng tas. Aku nggawa dhewe biasane. Nah iki tasbih iki nyo. Pek-peken. Lah kowe milih sing ndi kowe sing gedhe. Ayo. Monggo lajengaken caping gunung tutukke Bu Harni. Kurang apa mau? Ya. Matian sarta Swara suling muga setia ning kelakon setia ning kelakon. Hai. Langgap yo.
Luar biasa. Cukup ta iki? Cukup. Tak matur karo panjenenganipun Bapak Kepala Desa dan jajaran pemerintahan juga Bapak Kuramil, Bapak polisi. Ngapunten gareng iki nganten iki Mas Ridwan, aja diarani gareng niku malak aja. Ora apik, gareng niku mengemis. Nggih, ngaten Damra Mancung Cinuput wonten lepat kula nyuwun pangapunten sagung para pamirsa sedaya lan ugi para kadang-kadang pradangga. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.